Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Ini adalah doa sunnah ba'da tahiyat akhir. Doa yang dibaca setelah lafadz yang tadi innaka hamidum majid. Sebelum salam baca doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ufirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsiran kabira wa la yaghfiru dzunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Artine Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Duh Allah, mugi paring pangapunten dhateng dosa kula ingkang rumiyin, ingkang kantun, ingkang samar, ingkang terang, saha dosa ingkang leluwihan, saha dosa ingkang boten saged kula sumrapi. Ya Allah, semoga Engkau mengampuni dosaku yang telah lalu dan yang kelihatan, yang samar, yang terang, yang jelas maksudnya, dan dosa-dosa yang berlebihan dan dosa yang tidak aku ketahui. Antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Ya Allah, panjenengan menika zat ingkang rumiyin lan zat ingkang kantun, boten wonten pangeran kejawi panjenengan. Ya Allah, Engkau adalah zat yang dahulu dan zat yang akhir. Tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar. Duh Allah, kula nyuwun reksa dhateng panjenengan saking siksa kubur lan neraka. Ya Allah, aku meminta perlindungan kepadamu dari siksa kubur dan siksa neraka. Wa min fitnatil mahya wal mamat, toin saking fitnah ipun gesang lan pecah, dan dari fitnah, aku minta perlindungan padamu dari fitnah hidup dan mati. Wa min fitnatil masihid dajjal, tuin, saya ini tidak paham tuin maknanya apa. Tuin saking fitnah ipun dajjal dan dari fitnahnya dajjal. Jadi minta perlindungan dari fitnah hidup, fitnah mati, dan fitnah dajjal. Allahumma inni dzalamtu nafsi dzulman katsiran kabira. Duh Allah, sejatosipun kula menika nganiaya dhateng badan kula kanthi kaningayan ingkang kathah tur kang boten wonten keliru tur kang ageng. Ya Allah, sesungguhnya aku ini menganiaya diriku sendiri kanthi kaningayan dengan penganiayaan yang banyak dan besar. Wala yaghfiru dzunuba illa anta, mboten wonten ingkang paring pangapunten kejawi panjenengan, dan tidak ada yang memberi ampunan kecuali Engkau. Faghfirli maghfiratan min indik, mila kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan. Maka dari itu aku meminta ampunan kepadamu. Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Tuin mugi paring welas dhateng kula sayektosipun panjenengan menika zat kang paring pangapunten tuin welas asih. Dan semoga Engkau memberi kasih sayang kepadaku. Sesungguhnya Engkau adalah zat yang memberi ampunan dan kasih sayang. Ya muqallibal qulub tsabit qalbi. Duh zat kang ngobahaken manah. Mugi netepake dhateng manah kula ala dinik wonten ing agama panjenengan. Wahai Zat yang membolak-balikkan hati, semoga Engkau menetapkan pada hatiku pada agama, meminta ketetapan iman dan Islam. Ini juga sangat penting, yaitu agama Islam. Banjur salam noleh nengen nuli noleh ngiwa kelawan maca assalamualaikum warahmatullah ping pindho. Jadi tidak ada wabarakatuhnya. Kemudian baca salam menoleh ke kanan dan ke kiri. Perlu diketahui yang wajib hanyalah menoleh ke kanan dan yang ke kiri hukumnya sunnah. Menoleh tadi sambil membaca assalamualaikum warahmatullah, artine keselamatan lan rahmati Allah, muga-muga tetep marang sira kabeh. Keselamatan dan rahmat Allah semoga tercurahkan kepadamu semua. Sawise rampung salat supaya padha nindakake wiridan awit faedah iku akeh banget. Setelah selesai salat dianjurkan supaya melakukan wiridan karena faedahnya itu banyak sekali. Walaupun sunnah ini dilakukan selagi kita tidak ada kesibukan lain, kecuali jika ada kesibukan yang mendesak, misalnya ada yang wajib, ada yang lebih wajib daripada ini, ya kita tinggalkan, tidak apa-apa. Wiridannya akan saya sampaikan pada video berikutnya. Wallahu a'lam bissawab.